Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tela ungu dicampur cengkeh, mangan blewah nang tengah sawah. Karang mangu wong wadone pada lenjeh-lenjeh, tapi insya Allah pada ahli ibadah. Kersane semangat kula bali sepindah malih uluk salam kula nggih Bu nggih. Nggih Bu nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidil hurril muhajjalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin at-tahirin. Amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Hadaratal muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para asatidah ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang tansah kula muliaken. Wabil akhos dumateng akhinal kiram, panjenenganipun Romo Kyai Haji Miftahuddin, ugi dumateng Ibu Nyai Nadhirah ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang tansah kula cadhong barokah ilmu ugi barokah doanipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram, panjenenganipun Romo Kyai Haji Lutful Hakim kalian Ibu Nyai Umi Masyitah ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang tansah kula ta'zimi. Wabil akhos dumateng akhinal kiram, panjenenganipun Romo Kyai Haji Zainal Muttaqin kalian panjenenganipun Ibu Nyai Hajah Nur Azizah ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang tansah kula taati. Wabil akhos dumateng keluarga besar pengurus FKPP Forum Komunikasi Pondok Pesantren Kabupaten Tegal, ugi dumateng keluarga besar saking RMI Kabupaten Tegal ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang tansah kula muliaken. Wabil akhos dumateng Dewan Asatidah wonten ing madrasah muallimin muallimat ad-diniyah Radhatul Riyadhus Shalihin ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang tansah kula antu barokah ilmu ki barokah doanipun. Wabil akhos dumateng keluarga besar khatimin khatimat santriwan santriwati madrasah muallimin muallimat ad-diniyah Riyadhus Shalihin, mugi-mugi santriwan santriwati kita, khatimin khatimat kita estu dados lare ingkang sholih sholihah, dados lare ingkang Al-Qur'ani, lare ingkang qurrat a'yun, ingkang miguna mungging agama nusolan bangsa. Amin Allahumma. Wabil akhos dumateng keluarga besar wali santri madrasah muallimin muallimat ad-diniyah Riyadhus Shalihin ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang dipun muliaken Allah Subhanahu wa taala. Boten kesupen dumateng forum komunikasi pimpinan kecamatan Tarub ingkang tansah kula hormati. Wabil akhos dumateng sedaya para pangemban-pengembating projo, para punggawa-punggawaning projo, aparatur pemerintah desa Karangmangu ingkang kula hormati nuninjih, ingkang kula mulyakaken. Bapak Kepala Desa atau yang mewakili, Bapak Ibu para tamu undangan, para Bapak Haji Pohajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Pertama dan yang paling utama, marilah kita panjatkan puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala, iqraran bi qaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Dengan kairing rahmat hidayah saha inayahipun Allah Subhanahu wa ta'ala,
kanthi kaparingan nikmat iman, nikmat Islam, nikmat sehat panjang yuswa, sehingga kula panjenengan sedaya saged makempal wonten ing menika majelis, saged bermuajahah bil wujuh dalam rangka peringatan Maulid Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan sekaligus Hatmil Alfiyah keluarga besar Uki Al-Imriti Aqidatul Awam Juz Amma Bil Ghaib dan Mu'adaah kaping 7 Pondok Pesantren Riyadhus Shalihin yang insyaallah estu menika majelis ingkang penuh ibadah, majelis ingkang penuh berkah barokah saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Sholawat saha salam katur konjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad adalah satu-satunya nabi yang bisa memberikan syafaat kepada seluruh umatnya. Mudah-mudahan kula lan panjenengan sedaya tergolong umatipun Rasul ingkang pikantuk syafaat fid dini fid dunya wal akhirah. Allahumma amin. Allahumma amin. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Bapak Ibu ingkang tansah kula hormati, kumpul kawit jam 7 enjing, empun kudanan, empun mangan tahu aci, seneke wis entek, lemah dalane bosok, kudanan meneh. Betul laras, ditambah malih suasanane mendung, harusnya wau kawit hailullah waktu-waktu ngantuki bar salat subuh niki mlebet qailullah kula panjang sedaya tesih mandan karo ngantuk-ngantuk sepet mripate apa malih didukung lenggahe teng ngisor wit papringan gedang kluthuk godhonge sengkleh wong ngantuk lambene gedang kluthuk dipangan uler wong ngantuk manga karo Deki kula minggah persis jam 11 lebih 5 menit kira-kira ngaose rampung selesai teng Riyadhus Shalihin jam pinten niki? Jam pinten? Jam kali sore. Masya Allah, munggah jam 11 mudune jam 2 sore. Saya tidak bisa membayangkan amplope dawane kaya ngapa. Muga-muga sing dawa amal pahalane. Amin Allahumma. Laisal ghinna an kasratil ardi walakinnal ghinna ghinnan nafsi. Jenabi ngendikaaken diarani sugih niku bukan saking akeh bandadunya, dudu saking akeh tinggi derajat pangkat, tapi diarani sugih niku saking tentreme ati, saking ayeme ati. Sapa wong tuane ora seneng putrane ngaji, putrane mondok saged khotam, saged wisuda, teng dalem salate ora ketinggalan, maca Qur'ane lanjut, kitabe ahli, sampai-sampai karo wong tua karo tiang sanes ngormati. Seneng napa mboten? Bangga napa mboten? Mulane kita diarani santri, es niku sanggup, ak niku akan, en kuwi neruskan, tek kuwi tuntunan, RI. RI niku napa? Republik Indonesia. Ya bener sih, tapi kan kurang pas. Niki kan kula lagi nerangna santri, sanggup, akan, neruskan, tek tuntunan, RI niku Rasul Ilahi Republik Indonesia. Nang ngarep dewek banter salah. Santri niku sedurunge ngaji ilmu empun ngaji adab.
Mulane rata-rata santri karo tiang sepuh ngormati, ilmune bisa mumpuni, ilmune bisa manfaati. Mulane bocah ngaji karo sing ora ngaji beda. Bocah kebiasaan ngaji krungu adzan langsung mangkat teng masjid salat berjamaah. Ngaji karo Pak Kiai niku bocah kebiasaan ngaji. Tapi bocah ora kebiasaan ngaji krungu adzan pamitane dolan. Jagonge nang ngebrug. Nyekele algitar. Nyanyi-nyanyi ndelengi wong liwat dibijine ana sing liwat tuh. Ayo ge. 85. Anak silat maning lah. Ngrapati ayu ge. Kisut. 45. Anak sing lewat maning, ibu-ibu wonge lemu, dume bokonge lambian ditahlili la ilaha illallah, la ilaha illallah. Bocah ngaji karo ora ngaji niku beda. Mulane bocah kok kebiasaan ngaji, masya Allah adabe tertata. Liwat nang ngarepe tiyang sepuh nggone liwat dempe-dempe, ngasih ngesot be dilakoni. Bocah ra ngaji liwat arepe wong tua ya nyelonong kepentut-pentut pisan. Mulane sapa wong tua ora bangga putane ngaji nang pesantren, putane ngaji nang pondok. Mulane wonten salah satu filsuf niki, cara untuk menghukum wong tua sing seneng tukaran karo anake kon lunga merantau kon ta'alum tanggene pesantren nyong pantakon. Bu Assalamualaikum. Yang belakang sana halo. Iya, masih sadar? Alhamdulillah. Keduman snack napa mboten? Ora keduman. Mulane mangkate sing gasik. Sing gasik tetep ora keduman snack. Ora apa-apa bakule akeh iki. Muga-muga rezekine jenengan tetap sing barokah. Jenengan dadi wong tua pernah tukaran karo anake napa mboten? Pernah? Sering? Wonten sing mboten? Sing mboten muga-muga ya tetep anak-anak kita sing pisan junjung dhuwur mendem jero karo wong tua Allahumma. Sing tukan karo anake ya ora apa-apa. Sing jenenge tiang sepuh nyeneni anake niku wajar, nggih Bu nggih. Maka ternyata salah satu cara menghukum anak sing seneng tukaran karo wong tuane, monggo kon pada mondok. Supaya napa? Bocah mikir, wong tua sadar. Anak bareng nang pesantren mesti dadi kerasa. Ya Allah iya. Dadi pesantren kayak nang ngaji nang pesantren malah rasane kaya grame. Dina-dina ngerti wak grame napa mboten? Orang ngerti wak grame sampean? Mriki langkai wak grame. Gurame. Oh, cara Cilacap grame. Cara mriki gurame. Tak ulangi maning gone nangis. Kayak genemen gone dadi santri nang pesantren ya Allah. Nyon dadi santri rasane kaya iwak gurame ya Allah. Tina-tina timpakan nih kangkung ya Allah. Kangkung mung dicacak karo di Lombok Idok. Pancen ya Allah, arane masakan paling enak sangalam jagat raya gue masakane mamane ya Allah. Moga-moga mamane nang omah diparingi sehat panjang umur ya Allah. Ngesuk aku balik kang pondok muga-muga si nemoni mamane sehat ya Allah. Ben anak sadar mikir. Wong tua lebih kerasa. Ya Allah iya. Kayak anakku nang pesantren bisa urip apa ora ya Allah. Nang omane ora mangan masakane mamane cara kepingin mangan. Lah nang pesantren kok malah urip dhewekan. Nang omah mangkat sekolah cawet be disanding-sandingna. Nang pesantren malah kon ngombe cawet dhewek. Cara menghukum
anak karo wong tua karo anak sing seneng tukaran kon pada mondok Bu. Tapi maaf jangan salah, namanya pesantren, yang namanya madrasah, guru ngaji, para asatidah mulang mucal putra putri panjenengan niku jangan sampai disalahkan denengan naki nyumet tukang pesantrennya si nakal. Lah dikirane Pak Kiai, Mbah Kiai, Bu Nyai niku mucal putra putri panjenengan sebatas hanya sekedar guru. Dados tiang sepuh niku ya mutlak saking panjenengan. Maka tiang sepuh jangan sampai salah paham. Rukune ngaji ana 3, sepisan santri, yang kedua guru ngaji, yang ketiga wali santri. Arane wali santri kudu ndukung putra putrine padha ngaji nang madrasah kon padha ngaji nang pesantren. Mula tanggane ta'limul muta'alim dijelasaken kun aliman au muta'alliman au mustami'an au muhibban wala takun khamisan fatahlik. Artosipun kun dadiya sira aliman, orang yang alim. Tulis. Bu, Ibu ngasta buku napa mboten? Kebiasaan. Niki ngajine ngaji kuping nggih Bu nggih. Tapi nggone ngaji kuping jangan sampai bali ngaji dadi wong tulen, metu terus kelalen. Sing ora nggawa buku nggih mboten napa-napa. Sebelah kanan wonten sing beto ngasta buku napa mboten? Mboten. Bapane langka. Tewingking kiai-kiai sedanten. Oh, anake 10 blindi. Bapane. Assalamualaikum. Bapane ngasta buku napa mboten? Mboten. Beto pulpen napa mboten? Salah takon apa salah krungu niki? Ulangi. Bapane ngasta buku napa mboten? Mboten. Beto pulpen napa mboten? Beto. Pundi pulpene? Dalem? Kejagongan. Lah kula takon temenanan gone jawab ki sembarangan. Mbok sing beto pulpen, sing orang gawa buku, sing orang gawa pulpen beto napa-napa wong kula mboten mucal panjenengan. Niat kita belajar ngaji sesarengan. Nggih Bu nggih. Nggih Pak nggih. Kun aliman, kun dadiya sira aliman, orang yang alim. Siapa orang yang alim itu? Piyayi ingkang alim adalah orang yang berilmu, taat ibadah lan praktek ilmu dalam kehidupan sehari-hari. Sinten? Pak Kiai, Pak Ustad. Menika piantun alim, berilmu, taat ibadah lan praktek ilmu dalam kehidupan sehari-hari. Mula piantun alim Bu, dipandang pasuryane tok rasane meneduhkan hati. Nembe dipirsani wajahe tok rasane menyejukkan hati. Sebab napa? Piantun alim praktek ilmu sak dina-dinane, ibadahnya syariat makrifat hakikate dilakoni, mula setiap langkahnya saja niku ngemung ibadah karo Gusti Allah. Pramila piantun alim persis kayong buah nangka. Nangka cara mriki napa Bu? Dalam sing tesi pentil arane babal. Leres. Sak kakange babal arane gori. Betul. Sak kakange gori calat cilacap diarani ketewel. Cara mriki? Dalam? Cek. Oh cecek. Cecek di dinding. Oh salah. Cara mriki ketewel niku cecek. Oh, sekakange cecek sing tua sing mateng arane nangka. Nangkotok.
donya sing ngomong. Wis sebelah tengen ke ibu-ibu ke nang kathok aja diterus-terusna. Melu ngamplopi ora. Tapi melurunan. Oh ya kelalen. Dadi kiye nyong judule Kiai Urunan. Ya Allah, ya moga-moga sing gawa berkah kabeh Allahumma. Sekakange cecek arane nangka. Nangka wijine akeh ora pernah pamer. Jenengan pernah meriksani ana nangka wijine nang jaba? Kowe nangka dipangan codot. Nangka wijine akeh gak pernah pamer. Nangka wijine akeh gak pernah sombong, gak pernah pamer wijine. Mbah Kiai kita begitu. Mbah Kiai langkung ilmune tinggi ketimbang kula, langkung kata pengalamane ketimbang saya, tetep rawuh wonten mriki nangka wijine akeh ora pernah pamer. Pak Kades pengalamannya lebih tinggi, jabatannya lebih tinggi, tetep rawuh wonten mriki nangka wijine akeh ora pernah pamer. Mulane nangka wijine akeh ora pernah pamer, rasane daginge legi. Legi napa manis? Cara mriki manis, cara Cilacap legi. Piantun alim senyumnya manis, ibadahnya manis. Mulane nangka nek mateng mambune wangi. Piantun alim sampai kapanpun dikenang wangine, dikenang akhlake. Merga ibadahnya manis, akhlake manis, sampai kapanpun dikenang wong api. Beda karo jambu monyet. Jambu monyet cara mriki napa? Jambu, cara Cilacap jambu mede. Cara mriki mede-mede. Jambu mede Bu, wis rasane sepet, duwe wiji siji be dina-dina pamer. Mulane jambu mede dicipta kali Gusti Allah, maaf endase diwalik nangisor gara-gara pamer, gara-gara sombong. Jambu mede mangkat ngaji gelange selengen dinggo kabeh. Sebelah nglutik-nglutik yuk kowe delang sebelah yuk. Mangkat ngaji kaya Syahrini ya yuk ya, nganti sikil beti gelangi ya yuk ya. Sing dicak ngomong terus njawab, ora usah geran, kowe utuh mas asli. Mangkat ngaji malah isine dadi ladang pamer, malah isine dadi rasane dengki, berarti niku urung bisa diarani ngaji. Mangkat ngaji mulai rene-renan, tanggane tuku tanah deke watane mbau deke bingung, tane tuku motor deke lambe contor, tane kulkas tuku mas deke katri panas, tane tuku truk dheweke setruk. Tanggane mangkat haji akhirnya dheweke mumet mati. Karena mumet di rumah, digawa rumah sakit, nah rumah sakit akhirnya mondok modar. Tapi ternyata tugasnya nangka niku luar biasa. Wijine akeh ora kena pamer, mambune wangi, dagingnya rasane manis, dan ternyata nangka tugasnya adalah jitae, getae sampai lengket. Artinya dados piantun alim bertugas mampu ngerangkul sedaya masyarakat. Bukti nyata hari ini Mbah Kiai Haji Miftahuddin mampu ngumpulaken warga masyarakat sing sugih, sing ayu, sing duwe ilmu, sing pinter, sing duwe pangkat, sing duwe jabatan, rawuh tumplek-plek wonten mriki, malah kersa duduk praktis, pokoke nglemprak sikile atis. Loh niki kan berkah ilmu para kiai. Mulane pantes piantun alim kaya nangka. Mulane nangka durine akeh tapi kan ora landhep. Durine akeh tapi mboten kersa nyakiti karo tiyang sanes. Artine piantun alim dipun lindungi karo malaikat, berkah ibadahe, berkah ilmune.
Maka pantas kita wong Nahdlatul Ulama, wong Nahdliat sekali-kali kenal kek karo Mbah Gus Dur begitu. Ayo sholawatan tutuke obah kalal diwal karami. Sallu ala Nabi Muhammad. Alhamdulillah niki nerasakan perjuangan saking Babul Mustafa dipun terasakan kali santri Riyadhus Shalihin. Leres. Tepuk tangan dulu dong, multi talenta banget. Sing keprok utangi lunas kabeh. Ngarang ana keprok-keprok lunasi hutang. Matur sembah suwun sangat para santri Riyadhus Shalihin. Mudah-mudahan gone pada mondok kerasan teng pesantren. Hasil maksud ilmu, kapan ilmu ingkang manfaat ingkang barokah. Amin Allahumma. Dados piantun alim tanggung jawabnya gede, resikonya besar. Muga-muga para masyayikh kita ngene pun dadosaken piyai ingkang alim, mudah-mudahan estu kaparingan sehat panjang yusa ingkang manfaat ingkang barokah sumrambah dumateng kita para jamaah. Tapi kok kalau kita berat berusaha untuk jadi wong sing alim, amangka Nabi ngendikaaken monggo au muta'alliman, nek durung iso dadi wong sing alim maka ken pada sregep ngaos karo kiai ora basa. Ulangi, kula panjenengan sedaya rawuh wonten mriki niate ati siji badhe ngaji. Sing sepuh aja basa karo sing enom. Kan kudune sing enom ngormati sing tua. Niki juga ciri-ciri Bu. Hanya tenggene pondok pesantren salaf tesi ngangge adab tata krama luar biasa, basa krama inggil tetep dipakai. Mulane kula pernah mangkat ngaji kesasar terus takon karo bujang nang pinggir dalan. Assalamualaikum Mas. Waalaikumsalam. Non sewu Mas, kula badhe nyuwun piterang niki kula badhe ngaji teng Masjid Al Ikhlas. Saking mriki Masjid Al Ikhlas sebelah pundi nggih? Aku takon kae gue kan genah ya Bu. Bujangnya terus jawab, oh sing lagi pengajian ya Mbak. Nggih Mas. Saking kene nggih jenengan kuwi lewat delen sing tesi gregelen. Lurus ngidel mawon. Mangke nek jenengan kepanggih bulak sabin sing akeh sawahe, jenengan tesi lurus ngidel. Mangke dugi pertigen jenengan kantun meledes gregel. Tek nyong batin ki bocah ngomong bahasa planet ngendi. Tapi arane bujang ditakoni nang gadis kan mbok nganti kisinan kewirangan. Dadi aku apen-apen paham jane aku ya kobeng Bu. Tek jawab, oh nggih Mas, matur nuwun nggih. Kula mlebet mobil rembugan lah kali supire kula. Mas supir, jarene bocah bujang iku mangke niki Masjid Al Ikhlas saking mriki ken lewat delen sing tesi gregelen. Pancen niku margine durung aspalan Bu. Anu apa ya? Cara Cilacap niku geragalan. Sami kali mriki. Lah bujange nggone ngomong ken lewat delen sing tesi gregelen. Lurus ngidel, mon sing tak pikir kuwi ngidele lho Bu. Ya kok bisa-bisa nih ngomong ngidel. Tapi kuwi bujang berarti mandan mikir. Mungkin ngulon dadi ngilen ngalor dadi ngalir lah ya kok ngidul malik ngidel. Ngidel mawon Mbak. Mangke nek jenengan wis tekan bulak sabin sing kathah sawahe. Lho bulak sabin kok sing akeh sawahe. Nggih mbok kanjenengan durung ngerti ya. Bahasa alus sawah kan sabin. Berarti kowe bujang nggone bahasa alus tepat nemen kowe. Bulak sabin sing akeh sawahe. Lurus ngidel mawon. Mangke dugi teng pertigen jenengan meledes gregel. Panci niku napa dugi teng pertigan alamatnya tepat jane Bu. Nggih niku teng pertigan nonton gapuran niku. Gapuran niku cara Cilacap ngarani grogol. Lah bujange nggone ngendika kula dugi pertigan meledes gregel.
bocah zaman saniki langka sing bisa nganggo basa halus krama. Leres? Betul. Ditakoni karo tiyang sanes, tiyang sepuh jawabe ngau. Ngertos ngau? Jawabe niku jan ora pantes. Tapi tenggene pondok pesantren ingkang salaf, Bu, Masya Allah, niku tesi dijunjung tinggi masalah tata krama apa mali basa alus. Mangke niki kula kepanggih kali santri Riyadhus Shalihin, Masya Allah, entah sing kakung entah si putri adabnya luar biasa. Liwat nang ngarepe tiyang sepuh nggone dempeng-dempeng ngasih ngesot ditilakoni. Bukan menuhankan kiai, tapi niki ngalap barokah, tabarukan estes tunjaluk berkah para kiai sebab wasilah ilmune para kiai. Mulane bocah ngaji karo ora ngaji kuwi beda. Tanggane Tanbihul Ghafilin dijelasaken man arada ayyakuna ibnuhu aliman falyukrim al ghurabaa. Barang siapa sapa wonge kepingin gadai anak keturunan ingkang alim, maka hendaklah titipaken tenggene Pak Kiai ben estestu keberkahan ngilmune para kiai. Allahumma amin, Allahumma. Lah kula bisa ceramah kados niki niku mboten namung sekedar jebolan saking Indosiar tok, guys. Nggak semudah itu ngaji, walaupun sekedar lewat internet bener apa ngesuk nang akhirat mbah Google arepan tanggung jawab. Dan nikilah pentingnya ngaji tenggene madrasah, tenggene Pak Kiai. Anak kita ngaji tenggene Riyadhus Shalihin kan sami bayar napa mboten? Bayar. Pada korona nggonku temriki sawulan ken bayar pinten, Bu? Dalam mboten ngertos. Oh berarti putane dereng ngaji teng Riyadhus Shalihin. Umpama putane jenengan ngaji teng madrasah sewulan ken bayar 15.000 umpama. Murah napa murah? Enteng napa enteng? Ya jelas enteng. Coba bapane rokok sedina pirang bungkus, Pak? 2 bungkus jaluk kayong sepur braudud. Paling murah seniki rokok merek napa, Bu? Jaya. Tuton sebungkus regine pinten? 10.000 ping 10.000. 14.000 sebungkus. Sedina entong 2 bungkus berarti 28.000. 28.000 ping 30 dina son. Ya Allah. 700.000 lebih sewulan ngerokoke. Aja guguban itu kan ngisor bedroom tak tok niku paling murah rokok tuton sebulan entenge nganti 800.000 lebih. Tapi putane ngaji tenggene Riyadhus Shalihin sewulan ken bayar 100 utawa 200 nunggaken 6 bulan. Ya Allah, pantesan Ki Haji Miftahuddin sarung siji-sijine sampai ngepir. Ngelinting mentul-mentul kayak sok beker motor banget ing ora duit nggo tuku sarung. Mulane nun sewu kula panjenengan sedaya dadi wali santri ya kudu ndukung putra putri kon padha ngosken padha ngaji. Uniknya arane santri, Bu, Masya Allah, teng pondok pesantren dina-dina ngaji Quran, dina-dina ngaji kitab, tapi metu ketika wayahe lulus saking pesantren kon macul ya bisa, kon menek wit kelapa ya bisa, kon kerja nang kantor ya siap, kon langsung lamar putri neng jenengan pun sanggup. Wingi ana niku wong tua anaknya dilamar karo santri, ini santrine teka. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Siapa kowe? Sarmin. Pan ngapa kowe teka meneh? Sepindah, Pak, dalam badhe silaturahmi kaping kalihipun dalam gadah niatan suci badhe nglamar lan mengkhitbah ingkang putrinipun panjenengan. Anake nyong 3 kowe arep milih nomor pira? Sing bontot.
Kowe panglamar anakku wadon kowe wis nyambut gawe apa? Dalam nembe lulus saking pesantren. Lho nembe ngaji be sombong. Pan langsung lamar anakku, jaru-jare anakku pun cukup timpani kitab. Non sewu Pak, ampun salah paham. Arane wong nikah niku ibadah. Masalah rezeki, wong nikah niku buka dua jalan. Yang pertama buka dalan rezeki, yang kedua buka dalan bayi. Kaya wis tahu. Jilbab pinggir. Nembe ana pengajian jamaah ora percaya karo kiai niki nembe ana nggih. Nang Karang Mangutok yakin. Kaya wis tahu. Apa cerita mati kudu mati dhisik kan ora? Arane nikah be ana teorine kan bisa diceritaken nak. Melu iku campur. Sallu ala Nabi Muhammad. Santri niku luar biasa, berkah ilmu saking para kiai. Nang pondok ora pernah diajari macul, lulus saking pesantren bisa macul. Soale napa arane santri? Man aroda dunya fa'alaihi bil ilmi wa man arodal akhirata fa'alaihi bil ilmi wa man aroda huma fa'alaihi bil ilmi. Yang namanya santri ngaji kepingin sukses dunyane yang golet ngilmu, kepingin sukses akhirate yang golet ngilmu. Lah santri ngilmu dunya ilmu akhirat kabeh bisa kecakup. Mulane santri niku masya Allah luar biasa. Nggone ngaji namung mboten sekedar ngaji formal, mboten namung ngaji kitab. Ilmu kehidupan sehari-hari santri niku nguasani. Mulane puta-putih panjenengan kepingin sukses dunia akhirate kon pada ngaos, kon pada ngaji insya Bu Ibu anggota badan kita nek dingelmoni larang regane. Santri ndek prinsip begitu. Jari-jari kita nek dielmoni larang regane. Contone Pak Dokter mergo jarine ilmu nih sekali meriksa pasien bayarannya larang, diperiksa bun-bunane nyuk dadane nyuk padarane nyuk wudele nyuk wis ngisor papringan iki ngisor wudel kon dinyuk. Mengko ya dadi dokter nyuk. Barang wis diperiksa, Pak Dokter ngendika, kemureb. Pasien manut kemureb. Lagi nembe panarat nanti suntik. Pak Dokter langsung mundut suntikan. Maaf, dibuka kroket, cekel bokonge meg, disuntik maces. Pasien takon, pinten Pak Dokter? 150.000. Pak Dokter ngemeki bokonge ibune dibayar. Jajal sing dudu dokter ngemeki bokonge tanggane brengkola wong se-RT. Soalnya napa? Jari jemarinya beda ngilmune. Penempatan masing-masing ilmu niku. Niku jentike Pak Dokter akeh ngilmune beda karo jentik sing pegaweane nyuk tukang napa Bu? Tukang tandur juga nang ilmune nggih Bu, cuma bayarannya beda karo nyuk-nyuke Pak Dokter. Nyuk-nyuke tukang tandur sedinten bayarannya pinter 100 setengah hari. Berarti tekan sore 100. Alhamdulillah ya Allah, berkait dadi tukang tandur walaupun sedina 100. Nyatane bocah nang pesantren bocah pada kerasan. Anak tarikan infak go maulid Nabi bisa sodako, bisa bayar listrik, bayar arisan, urung go acara kumpulan, go RT-an. Merga napa? Walaupun sedidik tapi bersih, ora ketinggal salate. Tukang tandur sing barokah. Allahumma niku tangan dingelmoni larang regane.
Beda malih kali niki. Dengkul, suku, samparan, sikil, kaki, cutang. Samparan niki, kaki niki nek dingelmoni larang regane. Contoh, kakange kula, Mas David Beckham, Cristiano Ronaldo, Mas Messi, Mas Neymar, Mas Ozil, Mas Muhammad Salah. Merga samparane dielmoni sekali tendang bola masuk gawang bayarannya miliaran. Kakang nyong. Ya kakang beda negara, orang beda alam. Merga samparane dielmoni larang regane. Kuwi samparane pemain bola beda karo samparan sing pegaweane nyuk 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 sretet gesruk, nyuk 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 sretet gesruk. Tukang apa wis? Wong galeng, wong galeng, wong gawe papan sebaran kan kayak kue bu, nyuk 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 sretet gesruk nyuk. Wong galeng sedinten bayarannya pinten Pak? 1.000 alhamdulillah. Pada mung nyuk nyuk. Insyaallah niku suku samparan sing berkahi Allahumma. Niku samparan dingelmoni larang regane. Benten malih kali niki. Apa Bu? Merongos. Ngece nemen niki nembana lho jamaah pengajian merongos-merongos nak kiai ne Karang Mangutok tutuk lambe lati mulut cangkem modele Karang Mangu bahasane warna-warna nemen. Kita hindari bahasa cangkem ibune keperucut ngomong. Tutuk niki menawi dingelmoni larang regane. Contoh, penyiar berita, jangan salah paham, penyiar berita Bu, sekali siaran mel 30 menit setengah jam ki bayarannya puluhan juta. Ngertos Irfan Hakim kakang ipare kula. Irfan Hakim Bu 2014 niki 2014 sekali ngemsi satu acara niku bayarannya 30 juta niku 2014. Padahal sewengi niku 3 acara 30 ping telu pinten 90 juta 2014. Lah seniki 2021 jelas wis mundhak ya memper. Soalnya Irfan Hakim niku sekalipun MC tapi juga putrane Kiai, juga beliau adalah mondok teng pesantren. Mula neng goneng MC dipari lancar, ora pernah neka-neka memper. Seniki bayarannya dhuwur, bahkan artis tersugih juga termasuk teng Indonesia. Sebab nopo? Tutuke dingelmoni. Beda karo cangkeme mumpuni. Nun sewu Allah yarham almafullah Kiai Haji Zainuddin MZ. Wekdal diundang biyen tahun sekitar 2007 tenggene desane kula saderenge sedo persis niku beliau antuke ceramah tenggen kula setunggal acara niku bisa rohnya 45 juta diundang tenggene bos jamu Gentasari niku setunggal acara 45 juta sejam setengah. Yo memper karena beliau ilmunya tinggi. Beda karo cangkeme mumpuni. Mel nang karena glutak paling 8,5 juta. Non saya nggih punyai. Orang ngarani ya mbokan jere sapa. Non saya guyonan nggih punyai. Kula mboten ate matok harga, tanglet mawon kali punya ingkang sampun tindak kubuke kula.
kula mboten nate matok harga. Kenapa kula mboten nate pasang tarif? Justru kiai kula ngendika nek pasang tarif malah orang berkahi. Sepawae bae saking masyarakat. Sing penting walaupun sitik, sing penting mili. Niku kiai kula Allah yarham al mahfur lah Ramoki Marzuki titip pesan. Walaupun sitik, sing penting mili. Ketimbang akeh tapi orang berkahi. Contoh umpama niki secara logika, kula pasang tarif nanggone Tegal Tarub contoh 10 juta umpama niki 10 juta kula pasang tarif, padahal Riyadhus Shalihin mboten badhe maringi 10 juta, arep maringi 15 juta. Tapi karena pasang tarifnya 10, ya wong pasang tarifnya 10 diwehi 10 padahal arep nawe 15 dadi ora sida. Mulane mboten pareng arane ceramah ngaji sampai matok harga. Insyaallah saikhlase panitia diparingi syukur ora ya kebangetan walaupun sidik sing penting milih. Muga-muga kula sing diparingi istiqomah jangan sampai pasang tarif. Saya insyaallah kula nderek masyarakat jenengan maringi mbotene niku urusan panjenengan karo Gusti Allah, nyompung sekedar ceramah. Muga-muga kula jenengan bisa istiqomah ibadah. Allahumma amin Allahumma. Kabeh anang ilmune kepingin selamat dunyane golek ilmu, kepingin selamat akhirate ayu pada nderek ibadah. Ilmu tanpa amal yo percuma. Dua ilmu ora diamalna eman-eman kayong dene wit tapi langka woe langka buahe. Tapi amat sangat eman-eman kula panjang sedaya ngaji tapi kok orang ngerti adabe, orang ngerti syariate niku yo eman-eman. Ngibadah orang nganggo ilmu ngibadahe bubrah. Oh, wonten tarikan infak napa niki? Leres. Oh nggih ditariki jariah infak. Alhamdulillah kangge acara napa nggih infakipun punyain sewu. Pembangunan pondok pesantren kita Riyadhus Shalihin. Alhamdulillah kula mangke niki dereng dipun paringi pirsa tapi monggo panjenengan persiapan tapi kula suwun ampun banter-banter nggone maringi sedekahan. Pada awe 5.000, 10.000, awe 20, awe 50 jenengan donga dhisit. Ya Allah dinten niki kula sedekah jariah, mudah-mudahan sedekah kula nggih nolak bala narik rezeki ingkang manfaat ingkang barokah. Anake kula ilmune sing manfaat sing barokah, keluargane kula sing mawaddah warahmah wasakinah. Muga-muga putra-putri kula dados lare ingkang Al-Qur'ani, lare ingkang qurrata ayun, keluarga sing adem ayem tentrem, nyemplungaken plung 20.000 kan rada pantes. Wong dongane akeh. Dongane pirang-pirang kayong sepur klunting 2.000. Ya ora apa-apa. Arane ikhlas niku kan kuate ati, betul? Leres. Tapi kula panjenengan sedaya duwe prinsip maringi sing akeh ya sing ikhlas. Aja kayong prinsip tahun 70. Sithik sing penting ikhlas. Ini 2021 guys. Wong pom bensin jenengan pipis be bayar 2.000. Monggo niki kangge mbangun madrasah gedung kita, gedung pondok pesantren Riyadhus Shalihin. Kula panjenengan sedaya memberikan sebagian harta panjenengan dipimpin kali maca sholawat. Shallu ala Nabi Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Aina fahtafat minhul buduru misla husni kamara aina qatu ya wajah sururi Allah ya Nabi salam alaika ya Rasul salam ya Habib salam alaika salawat alaika ya Habibi ya Muhammad ya Arus
sal khafiqaini ya muayyad ya mumajad ya imamal qiblataini Allah ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawat alaika ya Habibi ya Muhammad ya arusal khafiqaini ya muayyad ya mumajad ya imamal qiblataini Allah ya Nabi ya Rasul salam alaika ya Habib alaika salawat alaika Allah ya Nabi alaika ya Rasul salam ya Habib salam alaika salawat sepeda bali ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib alaika salawat alaika sallu ala Nabi Muhammad. Sorban kelilingnya tetap berjalan mawon, kotak infaknya tetap berjalan, ngajinya tetap dilanjut ngaten nggih Bu. Niki untuk efisien waktu. Maka saya mewakili segenap panitia pembangunan Pondok Pesantren Riyadhus Shalihin mengucapkan sing maringi matur nuwun sanget, sing boten maringi kebangetan banget, sing ngapen-apen turu tek dongake lemu kaya sapiku. Makasih, mudah-mudahan sedekah panjenengan kangge nolak bala, kangge narik rezeki. Bu, udan maning jujur mawon nggih punyai kula niku asline bisa ngendek udan guyon aja ngece ki ngomong temenanan sakjane kula niki bisa ngendek udan cuma ora kepenak karo Gusti Allah sombong temen bisa ngendek udan loh Jawa boten Jawa kan kersane Gusti manusia hanya bisa menerima, mensyukuri dan mengolahnya. Maka adab ketika kerawan Jawa yang pertama, kita tidak boleh mencela hujan. Mboten pareng ngelek-elek udan. Soalnya apa? Hujan turun artinya Gusti Allah ngutus malaikat Mikail. Malaikat sinten? Malaikat Mikail dipunutus kali Gusti Allah supados menyampaikan rizki dumateng menungso. Maka nek panjenengan sampai ngelek-elek udan berarti pada apa ngelek-elek malaikat sing nyampeaken rezeki. Dadi mboten pareng ngucap nembe ngaji udan nonton mumpuni malah dasar udara pengertian. Mboten pareng. Kita ndak boleh mencela hujan. Maka kita dianjurkan berdoa. Doanya Bismillahirrahmanirrahim Allahumma shayyiban nafi'an. Saged sareng-sareng monggo. Bismillahirrahmanirrahim Allahumma
sayyiban nafi'an. Yang belakang sana semangat. Allahumma sayyiban nafi'an. Sing pada nyekel payung. Allahumma sayyiban nafi'an. Sing jilbabnya pada teles. Allahumma sayyiban nafi'an. Ngisor papringan aja ketinggalan. Allahumma sayyiban nafi'an. Dan wajar sing alis yang jelantir kayak celurit Madura. Nah celaka lancip kayak celurit Madura. Nih kincon kan jelek iwak lohan. Ya apa-apa semangat dan wajar yang semangat. Allahumma sayyiban nafi'a. Riyadhus Shalihin santrinya. Allahumma sayyiban nafi'an. Oh yang di belakang. Allahumma sayyiban nafi'an. Pak Kiai pun dong ngakawit tahu men ora bapak. Artinya ya Allah dadosaken jawah menika jawah ingkang beto manfaat. Amin Allahumma. Sing kenging toyane udan insyaallah sedaya penyakit diangkat kali Gusti Allah. Turun hujan hari ini kangge ngelong dosa-dosanipun kita sedaya Allahumma. Amin Allahumma. Kemutan wingi nang makom Karang Mangu panas nemen ya Bu ya. Nganten jenengan mantane yub disit lah ya Allah. Bareng wis diparingi yub seniki diparingi udan yang dresula maning. Diparingi udan karo panas gone ngaran udan ketrek. Ya Allah sembarangan banget menungsa panas benter jawah kabeh nikmate Gusti. Sing pada jumeneng napa malih beto putra jenengan payunge badhe digaraken silakan monggo badhe melipir tenggene madrasah kita niki monggo silakan panjenengan sedaya melipir rumiyin niki kersane nikmat saking ngarsanipun Gusti Allah dipun paringi nikmat luar biasa derek ngaos derek ngaji tenggene Riyadhus Shalihin mudah-mudahan jawah menika tandane rahmat kangge seluruh alam khususnya wonten inggene desa Karangmangu makmur donya akhirat Allahumma amin Allahumma. Niki lanjut sampai jam 2 sore temenan saestu kun aliman kulon jenengan kan pada wong alim urung mampu dadi wong alim monggo au muta'alliman kon pada derek seneng kenapa-napa ngucap ngaji bae kadar mumpune si cilik iki kon pada sregep ngaos sregep ngaji durung mampu iso dadi wong sing remen ngaji monggo au mustami'an kula panjenengan sedaya ken dadi mustami pendengar yang baik ken seneng midhangetaken pengajian midhangetaken ngendikane para kiai supados napa supados kula panjenengan sedaya gampang kaparingan hidayah saking ngarsane Gusti. Karena hanya orang-orang yang mau menerima kritik saran masukan dari orang lain nikulah wong-wong sing kaparingan hidayah. Soalnya napa wong pinter durung mesti bener, wong bener durung mesti pinter. Tapi ternyata lebih kepenak minterna wong bener ketimbang benerna wong pinter. Kula ulang wong pinter durung mesti benar, wong bener pun durung mesti pinter. Tapi ternyata faktanya lebih kepenak minterna wong bener ketimbang benerna wong pinter. Wong bener niku sapa? Jenengan Bu piyayi bener lebih sukses ketimbang kula, lebih kata ngilmune pengalamane ketimbang kula. Jenengan rumah tangganan saking pintere nganti nieng nggone rumah tangganan saking kata huyae sih nganti nieng ya karaten cara mereka apa ya nieng dalam oh nieng nangkane langka bahasa nieng oh anak langka anane nang Cilacap tok tapi sampean paham kula ulang nggih sampean gone rumah tangganan lebih nieng ketimbang kula tapi kersa rawuh wonten mriki berarti panjenengan niki piyayi-piyayi bener karena mboten dumeh nanggone tua
orang dumeh nanggone rumah tangganan lebih pengalaman ketimbang kula tetep rawuh wonten mriki. Maka nikilah wong-wong sing selalu kaparengan hidayah saking ngarsane Gusti Allah. Amin Allahumma. Tapi ternyata angel benerna wong pinter. Kenapa lebih angel benerna wong pinter? Wong kok kadung ngerasa paling pinter, ngerasakan durung mesti pancen pinter. Wis kadung ngerasa lebih pinter dielingna wong liya biasane duwe akhlakul ngeyeliah. Akhlak napa? Ngeyeliah. Mulane arane hidayah, arane pitulungan, arane pitutuh petunjuk saking ngarsane Gusti Allah hanya kagungane Gusti Allah. Njeng Nabi mon boten kagungan hidayah. Buktinya tapamane Kanjeng Nabi Abu Jahal Abu Lahab wis delina karo Kanjeng Nabi tetep Abu Jahal Abu Lahab dadi wong brutal. Tapi ternyata arane hidayah namung kagungane Gusti Allah. Ana cerita nyata. Ana wong ngakune Islam tapi salat babar plotas. Pengajian ora doyan. Ngomongnya Allah wa ta'ala sifat Allah senenge padu pamer pelit betitil kucren jelantir kaya upil kudanil. Pepek nemen Bu. Sholat setahun sepisan pun ora pernah. Sampai Idul Fitri, Idul Adha pun sholat dewek ora gelem. Sebut saja namanya Mbah Goyel. Maaf wis goblok ngeyel. Pada suatu hari Mbah Goyel lagi jago nang pos kamling lagi dolanan kertu. Teplek gue kasut. Teplek nyoh bedor. Teplek nyoh cingik, teplek nyoh kenci. Bapaknya ngendika, lo kok mumpuni apal? Mumpuni dilawan. Jenenge kiai kudu pinter cerita. Ora pinter cerita ora payu. Mulane nyosot dina ping 3 ya gue. Guyonan-guyonan. Mbak Goya lagi dolanan kertu nang pos kamling, ana rombongan liwat numpak odong-odong. Di stop nang Mbak Goyel, Kang pada apanya ngendi? Alhamdulillah niki Pak badhe mangkat ngaji. Oh kiai ini siapa dene rame nemen sampai numpak odong-odong. Oh Pak wargane kula ngaji karo kiai siapa baik semangati kados niki. Apa maning bab solawatan, bab zikir, bab istighosah manakiban. Wargane kula seneng banget nundongane Pak, moga-moga ke sing pada numpak odong-odong bisa istiqomah nggone ibadah. Amin. Ya wis ngana, mangkat-mangkat. Akhirnya rombongannya mangkat sing numpak odong-odong. Mbak Goyel penasaran. Dene kok ngaji sing mangkat rame nemen. Akhirnya karena penasaran Mbak Goyel dadi mangkat. Karena mangkate keri ora keduban kursi. Akhirnya lenggah nang buri nang ngisor wit gedang. Udah nang ngisor wit papringan. Aman ki wong kene aman. Lenggah nang ngisor wit gedang ternyata Mbah Goyel nggone ngrawi pengajian kiyaine pengajian dalam rangka haul masal. Karena acarane haul sang kiai nggone ceramah ngeten. Para rawuh ingkang tansah kawula hormati, monggo siap-siap iman ingkang kiat, amal soleh ingkang kathah. Awit nawit tiang ingkang sampun pejah benjang teng alam kubur bakalan dipun tanglet kalian malaikat mungkar nakir. Menawi boten saged jawab bakalan dipun siksa majus. Untung alhamdulillah pun divaksin. Jadi muncrat nganti ngeses insya Allah aman. Mbak Goyel sing lenggah nangis serwit gedang batin uluh kayak kiai nggone ceramah medeni temen kaya dheweke wis tau mati cerita alam kubur. Merasa pengajiannya ora cocok karo dheweke pun merasa ora seneng karo pembicaranya. Pengajiannya durung rampung kaki Goyel bali dhisit. Sedawane bali jebule Mbak Goyel karo mikir, apa iya ya wong anggar wis mati jare besok nang alam kubur pan ditakoni malaikat. Langgar ora bisa jawab pan disiksa. Ki kiai niki ngomong ki bener apa ora? Dugi dalem Mbah Goyel teras lenggah ora ana kursine.
caran-caranin mawon lah lenggah grok putane terus diundangi noni todiman minjem gimana tak kandani hana penting nggih Pak wonten apa nggih Bapak Kiki kan wis tua wis barak karo madine esuk anggere Bapak dipundhut dening Gusti Allah tulung Bapak dibungkus karo kain kafan sing wis bodol ya. Kaget putane, ya Allah Pak. Kula niki anake sampean tuku kain kafan pirang atus meter ambane siap kula Pak. Ora ilok. Pamali ngendika begitu. Niki kula anake sampean tuku kain kafan siap. Mboten pareng ngendika begitu. Nggih, nek kowe durung orang ngerti aja ngomong melu cerita kowe. Bisane nyongke mati njaluk dibungkus karo kain kafan sing wis bodol. Kuwi maksude men ngesuk nang alam kubur ora ditakoni maning nang malaikat. Lha wong iki ngrungokno pengajian kene ceramah medeni naman. Jarene wong anggar wis mati sesuk nang alam kubur ditakoni malaikat. Lah anggar ora bisa jawab lah arepan disiksa lah. Nyong nang donyane ra tau ngibadah. Salat ya babar plodas. Yang kaya carane ngesuk aku nang kubur ya remekan aku. Jebule Mbah Goyel pinter jane. Angger wis mati njaluk dibungkus kain kafan bodol ben diarani mayit sing wis lawas. Malaikat dihapusi. Tapi ternyata sewengidek Mbah Goyel ora bisa turu gara-gara kepikiran kain kafan. Kain kafan cara mriki napa? Cara Cilacap mori cara mereka sami mori sewengidek Mbah Goyel ora bisa turu kepikiran mori bodol. Akhirnya isuk-isuk Mbah Goyel terus sowan tenggone daleme Pak Haji Miftahuddin. Assalamualaikum Kiyaina. Waalaikumsalam. Mbak Goyel ya Allah. Janur gunung nemen isuk-isuk dolan aring nggonku. Iyalah kiyaine. Kenyang sewengidek ora bisa turu kiyaine. Apa ki malah jan nempel kabeh gara-garane teles. Lagi mlaku angel-angel ngomong orang genah kaya gerasane. Jebule kabeh kaos kakine panggunge teles. Barang dicek ke panggungnya pating kerembut barangan kaya-kaya Allah. Kiyaine kenyang teka meneh yang kepingin belajar nglakoni salat kiyaine. Masya Allah apik nemen Mbah Goyel. Tapi salat aja mung sekedar dikepingini. Salat niku kudu dilakoni. Apa kaya gue kiyaine? Ya iyalah Mbah. Arane salat ki kudu dilakoni aja mung dadi kepinginan. Lah gue lah sing dadi masalah kiyaine. Nyamulane teka meneh kepingin belajar salat. Ya mulane ngenjang nek panjenengan pengin belajar salat tindak montang masjid salat zuhur berjamaah sareng kali kula. Lah kepriwe critane? Wong bisa salat be durung kon salat jamaah. Ya ora apa-apa salah. Bingung anu ngomong dadi wong loro. Kyai Haji Miftahuddin tua urung malah groyok. Ora apa-apa Mbak Goyel. Sing penting mangkat sholat nang masjid rubu-rubu gedang disit. Rubu-rubu gedang. Lah jebule sholat gampang ya kiai. Lah sing ngomong sholat angel sapa? Ya wis lah ya kiai entene nyong esuk ya nang masjid ya Ki Miftahuddin. Ben yang bisa belajar sholat karo sampean temenan. Mbah Goyel tindak karing masjid sholat zuhur berjamaah. Wis pokoke Mbah Goyel melu imame lah. Imame takbiratul ihram, Mbah Goyel melu Allahu Akbar rubu-rubu gedang. Allahu Akbar rubu-rubu gedang. Sami Allahu liman hamidar rubu-rubu gedang. Jeble Mbah Goyel salah paham. Dikirane dongane sholat mau rubu-rubu gedang. Tapi kan semangat arane mulang bocah karo mulang wong tua niku beda.
takon karo ustadzah wonten ngene Riyadhus Shalihin. Mulang bocah dislentik setitik paling mung sekedar nelangsa sedela ngesuk ora jengkel, tapi mulang wong tua kowe kabeh-kabeh rata-rata ngeyel-ngeyel. Mulane entute bocah karo entute wong tua munine beda. I temenan Mbah, bocah cah nom ora sengaja kepentut nang ngarepe sing tua, bareng bocah kepentut tit. Wong tane ngomong bocah ngentut saru. Berarti bocah ngentut monine saru. Beda karo sing tua mbae ibune brat-brot nang ngarepe anak, ngene jablah wis tua iki ora apa-apa. Wentut be monine beda. Mulane mulang wong tua niku harus kehati-hatian, ora pareng wong tua niku tersinggung. Soalnya wis kadung tersinggung biasanya ora gelem melu ngaji maning. Maka Mbak Kiai Haji Miftahuddin Masya Allah nggone ngrangkul masyarakat sing cilik sing tua sing nom kabeh dirangkul. Akhirnya anak cerita niki cerita nyata. Mbah Goyel sing mone ora perang ibadah, ora pernah ngambah masjid gara-gara ngaji karo Pak Kiai, mung gara-gara wasilah mori bodol. Akhirnya nggone ngaji temenanan terus langsung adol sawah nggo mangkat haji. Alhamdulillah. Hidayah niku namung kagungane Gusti Allah. Kanjeng Nabi mon boten kagungan hidayah. Bahkan ketika Kanjeng Nabi dakwah tenggene Thaif, Thaif niku kota yang terletak 80 km saking kota Mekah. Konyong bisa ngerti iya wis pernah diukur tapi utuh nyong sing ngukur. Nyong mau ngaji karo Pak Kiai. Muga-muga kula jenengan dipari rejeki bene iso nderek sowan silaturahmi tenggene Mekah Mukarramah mriko, tenggene Madinah dadi bapak haji ibu hajah, pirsa perjuangane Kanjeng Nabi. Amin Allahumma. Kanjeng Nabi lagi mengalami amul husni, artinya tahun kesedihan. Nembe ditilar sedo kali istri tercinta nggih menika Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha, dan nembe dipun tilar sedo kalian pamanipun. Sing akhirnya Kanjeng Nabi merasa teng Mekah niku ora ana koncone, ora ana pelindunge, ora ana rasa wong sing paling deket karo Kanjeng Nabi. Akhirnya mangkatlah Kanjeng Nabi tindak tenggene kota Thaif, dipun rencangi kali setunggal sahabat ingkang asmane Said bin Harithah. Ternyata piyayi kalih menika tindak tenggene kota Mekah, Kanjeng Nabi dipun rencangi Said bin Harithah nuju tenggene desa Daus. Desa napa Bu? Bukan Daus mini, Daus tok, orang ana mini ne. Kanjeng Nabi tindak tenggene desa Daus geniku kota Thaif. Terkenalah temriko ono bani namanya Bani Thaqif, terkenal ramah, seneng nyambut tamu, ora pernah sombong karo tamu. Tapi ternyata Kanjeng Nabi tindak tenggene desa Daus kepanggi kali tokoh Bani Thaqif. Tiga tokoh menika dipun pamiti kali Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi sowan, Kanjeng Nabi tindak dalam rangka nyuwun izin badhe ceramah, badhe syiar Islam tenggene kota Thaif. Tapi ternyata malah ditolak mentah-mentah. Kali tiga tokoh menika bareng ditolak, Kanjeng Nabi tetap nyuwun dengan sopan, dengan baik-baik. Tapi ternyata wong Thaif pun bareng Kanjeng Nabi door to door dari rumah ke rumah nyuwun barokah para kesepuan wonten ing gene Thaif, ternyata tetep dipun tolak. Sing akhire wong tua-tua tenggene Thaif perintah karo bocah-bocah cilik kon nyerampangi Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi dibandemi watu sampai Kanjeng Nabi badane biblak penuh luka, sampai mboten kraos sandalnya Kanjeng Nabi kebek karo getih. Akhirnya Kanjeng Nabi njur kesah tindak ning mboten prisa arah teng pundi, sing penting rada adon disit saking desa Daus. Akhirnya kepanggilah Kanjeng Nabi kali kebun kurma milik warga. Akhirnya karena panas terik luar biasa, Kanjeng Nabi tonton lungguh tenggene ngandhap wit kurma, njur mriksani langit karo mrebes milih nelangsa. Bareng Kanjeng Nabi nelangsa wonten lamuk. Bu, Ibu, jenengan ngertos pirsa lamuk? Awan-awan, lamuk. Cara mereka lamuk apa ya? Mendung. Lamuk we durung mesti mendung. Mendung durung mesti udan. Oh, dados cara mereka lamuk niku napa nggih bahasane? Sami nggih lamuk. Awan-awan. Nyebutin apa? Awan.
Oh, aku nembe ngerti Jawane kene jebule wis campur Indonesia nggih Bu ya. Oh hebat nemen kene. Wong Tarup niki wis kecampuran Jakarta. Nek tenggen kula awan niku awan sing teng langit niku diarani lamuk. Oh mboten niku lemud. Beda lemud karo lamuk. Kanjeng Nabi mriksani langit jur ana awan, wis lah awan bae langkene anu campur Jakarta. Ana awan niki mayungi Kanjeng Nabi. Bareng awan niki mayungi Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi tambah-tambah nggone mrebes mili terus ngucap kali Gusti Allah, ya Allah, nikilah kula ya Allah, menungso makhluk ingkang dhaif, makhluk ingkang lemah. Jebule kula ditaboki, diserampangi watu, dibandami watu tetep metu getih ya Allah. Tapi mboten napa-napa ya Allah, kula ikhlas, kula seneng. Mungkin piyayi-piyayi Taif menika dereng pirsa Islam sing kados pundi. Muga-muga kula diparingi kekuatan kali panjenengan saged syiar Islam tenggene Taif. Tapi karo mrebes milih Kanjeng Nabi. Akhire Gusti Allah ngutus malaikat Jibril lan malaikat dua penjaga gunung tenggene Taif. Malaikat Jibril lan malaikat dua penjaga gunung dipun utus mandap teng bumi. Kepanggihlah kalih Kanjeng Nabi. Akhirnya malaikat Jibril ngendika, ya Rasulullah, duh kekasih pun Gusti Allah, kula dipun utus kalian Allah Subhanahu wa taala supados kepanggih kali panjenengan. Kula sampun dipun utus, mangke niki Allah midanget kanthi langsung mriksani langsung kelakuane wong Taif kelewat batas kali panjenengan ya Rasul. Maka kula lan dua malaikat penjaga gunung kepanggih kali panjenengan. Jenengan badhe perintah napa mawon, silahkan, kula siap kangge balas dendam karo wong-wong Taif ya Rasul. Tapi ternyata malaikat penjaga gunung langsung jawab maning, iya Kanjeng Nabi, aku berasane mangkel, jenengan dibandemi watu kok meneng bae ya Rasul. Kula gemes niki donganen sampean ki nglawan ya Rasul. Nek jenengan seniki badhe memberikan perintah dumateng kawula supados kula niki mbandemi wong-wong Taif, kula balas dendam karo wong Taif, mangkat kula seniki ya Rasul. Tapi Kanjeng Nabi antuke mangsuli aja, ora usah diremukna. Kok ngger wong Taif remuk dadi rempeyek, kok siapa sing panalusna dadi wong Islam? Mungkin ke bocah-bocah cilik durung ngerti sebab anu diperintah nang sing tua durung ngerti karena memang gone Islam durung ngerti Islam sing temenanan. Maka kula tetep arepan dakwah tanggene Taif, muga-muga ngesuk wong Taif dadi wong Islam sing paling kuat sengalam jagat raya. Ternyata doanipun lan usahanipun Kanjeng Nabi dipun ijabah kalian Gusti Allah. Bahkan Kanjeng Nabi mampu mengumpulkan, mempersatukan negara. Bahkan Taif wekdal niku negara terkuat wonten inggene Islam wekdal zaman niku wau. Sing akhire kita tarik kesimpulan, sakderenge Kanjeng Nabi punya kuasa, Kanjeng Nabi ndak pernah punya sifat dendam. Sak sampune punya kekuasaan pun Kanjeng Nabi nggak pernah balas dendam. Kita dadi wong ken seneng midhangetaken supaya ora atos atine. Kita seneng midhangetaken pengajian bene atine estes selalu kaparingan hidayah. Soale napa? Gusti Allah ngendikaaken walladzina yu'zunal mu'minina wal mu'minati bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtana wa ismam mubina. Ana mukmin mukminat ora pernah gawe salah kok dizalimi, maka wong sing gawe zalim kuwi mau sejatine lagi mikul kebohongan yang nyata dan dosa yang amat sangat berat. Mulane tenggen kula Bu, anak adat kalau suami istri sing wadon kok lagi hamil, maka sing kakung boten pareng sembarangan mateni kewan. Teng mriki adate kados niku mboten? Sami nggih. Nembak manuk ora oleh, nyetrum welut ora oleh, sampai-sampai neplak nyamuk ora ulih, dicokot nyamuk kon digurah tok didamu, sampai-sampai dicokot semut nganti semutnya silite jengking-jengking, boten parang dipateni, boten parang dipites, malah kon digurah tok. Mriki sami adate kados niku. Kula takon karo kesepuan, ternyata artinya
nek sing wadon lagi hamil sing kakung ora pareng sembarang mateni kewan mbok sampe iku kewan dongakna elek nyepatani Allah karo jabang bayi sing dikandut. Artinya apa? Berarti Islam teng tanah Jawa betul-betul rahmatan lil alamin. Kita teng tanah Jawa pun saged praktek Islam saking ngarsanipun Gusti Allah dibawa kali Kanjeng Nabi karo kewan mawon boten pareng berbuat zalim, apa maning karo sapadaning menungso, apa maning karo sapadaning Islam. Maka kula panjenengan diajak ngaji dadi wong alim urung mampu, seneng ngaji durung kuat, maka dadi wong sing seneng midhangetaken, seneng ngrungokna pun dereng mampu, monggo dados wong sing nomor sekawan au muhibban utawine seneng karo wong sing alim ben ketularan barokah ilmune. Allahumma amin Allahumma. Paling penting malih jangan sampai jadi golongan yang kelima, seneng ngaji ora, midhangetaken ngaji ora, seneng karo wong alim ora, dadi wong alim ya ora, fatahlik, rusak. Rusak niku bodol, bodol niku bejat, bejat niku ruwag. Cara mriki apa? Ambrol. Aja nganti dadi wong ambrol. Seneng ngaji ora, dadi wong alim ya ora, tapi ngomongnya ala, wong kena sing kaya gue. Oke. Mangkat apa ora wonge? Mboten. Insyaallah piye mriki pada ahli ibadah kabeh. Allahumma. Setengah siji. Sejamaning kula saking mriki punyai pindah teng desa Semingkir Randu Dongkal Pemalang. Mangke dalu teng kecamatan Karanganyar Pekalongan. Jajal. Kula dugi mriki gasik punyai. Jam 11 kula ngenteni nang Indomaret nggon kae tem-teman angkot durung ana sing jemput ban sore malah jemput keri. Kula tekane disit punyai. Ana ngarep Indomaret tingak-tinguk jare ana banser dening ora ana sing doreng-doreng. Ora ana sing doreng-doreng tapi ana sing goreng-goreng. Dadi miki aku nyempetna tuku tahu acin disit. Ya Allah, ternyata kula dugi mriki gasik acara nembe dipun mulai, tapi alhamdulillah saged derek mriksani rangkaian wisudawan wisudawati kita sami derek khatam Quran khatam kitab nggih. Alhamdulillah sampun kalaksanan kanthi rahayu lajeng widodо mboten wonten alangan satunggalipun menapa. Yang paling penting kita sebagai wali santri mendukung anak-anak kita ngaji. Mudah-mudahan anak-anak kita santriwan santriwati Pondok Pesantren Riyadhus Shalihin dipun tetepaken islame, ditetepaken imane, ditambahi ihsane. Romo Kiai Mbah Kiai punyai tansah kapan sehat panjang yuswa ingkang manfaat ingkang barokah diparingi dzurriyyah ingkang sholih sholihah sumrambah dumateng kita para jamaah. Kita kaparian sehat panjang umur ingkang manfaat barokah, dijauhkan dari wabah musibah, dijauhkan dari segala malapetaka, dijauhkan dari mara bahaya, keluarga sing ahlul ibadah, keluarga ingkang ahlul jannah, pungkasan yuswa saged husnul khatimah. Amin Allahumma amin ya Allah ya Rabbal alamin. Pengumuman dari akhirat. Sing sapa wonge mangkat ngaji durung dipimpin doa kukuban Bali, mangko bengi ibune ra dikeloni bapane. Lungguh rumiyin sekedap kula nyuwun gangsal menit malih Ibu, gangsal menit mawon. Gangsal menit kita nderek hikmat mengaminkan doa ingkang samaketipun imami langsung kalian Romo Kiai kagem rasa takdim kula santri dumateng Kiai lan para masyayikh wonten ing Karang Mangu menika sumangga. Lungguh rumiyin saking kala matur sembah sun sanget dumateng keluarga besar Pondok Pesantren Riyadhus Shalihin. Mudah-mudahan panjenengan sakmangke kondur pengaosan rahayu lajeng widodо mboten wonten alangan napa-napa saged pinanggih malih sanes majelis. Allahumma. Saking kawula sedaya kalepatan nyuwun papunten. Terima kasih atas segala perhatian, mohon maaf atas segala kekurangan. Saestu mohon bimbingan ugi mohon didikan. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Doatipun imami kalian Bapak Kiai sumangga. Shallu ala Nabi Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Taqabbalallahu minna wa minkum.